Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepripun kabare kanca-kanca? Mugi sami sehat nggih. Kepanggihan malih kalih kula Rina Yuliana. Ing dinten menika kita bakal nyinaoni babagan ater-ater ing basa Jawa. Kanca-kanca sinten ingkang sampun ngertos ater-ater? Punapa to ater-ater puniku? Ater-ater yaiku imbuhan utawa wuwuhan kang panggonane ing sakngarepe tembung. Nah, saged ditingali wonten layar menawi ater-ater niku wonten 3 jenis. Ingkang pertama ater-ater anuswara, nomor kalih ater-ater tripurusa, lan ketiga ater-ater liyane. Ater-ater anuswara inggih menika ater-ater kang nganggo swara irung yaiku nya, m, eng, lan n. Dene ater-ater tripurusa inggih menika ater-ater kang duweni telung cacah utawi macem kados dak, ko, lan di. Ingkang terakhir ater-ater liyane. Ater-ater liyane inggih menika ater-ater kang imbuhane durung ana ing ater-ater anuswara lan ater-ater tripurusa. Yaiku kados o, mo, ko, ke, so, pa, pi, pro, tar, kumo, kami, lan kapi. Dene penggunaane kados mekaten. Ater-ater anuswara tulodo nomor setunggal, adik lagi nyapu latar, nyo ditambah sapu dadi nyapu. Nomor kalih, buati taksih batik jare pesenan, m ditambah batik dadi batik. Nomor 3, Rani gambar manuk cendrawasih, eng ditambah gambar dadi gambar. Nomor sekawan, Bu Guru lagi nulis soal kanggo para siswane, n ditambah tulis dadi nulis. Ater-ater tripurusa tuladha nomor setunggal, rotimu wingi sore dak pangan, dak ditambah pangan dadi dak pangan. Nomor kalih, buku tulisku ko jupuk, ko ditambah jupuk dadi ko jupuk. Nomor 3, tahu iku enak yen digoreng, di ditambah goreng dadi digoreng. Ater-ater liyane tuladane nomor setunggal, Edo bocah pinter ananging rada keset, a ditambah nanging dadine ananging. Nomor kalih, cah cilik senenge mlaku karo malumpat-lumpat, ma ditambah lumpat dadi malumpat. Nomor 3, penggarisku kagawa bocah, ka ditambah gawa dadine kagawa. Nomor sekawan, mlaku iku kudu ngati-ati ben ora kesandung, ke ditambah sandung dadine kesandung, lan sapanunggalane. Nah, menika wau kita sampun nyinaoni babagan ater-ater basa Jawa. Mugi-mugi saged nambah pengetahuan kita. Cekap semanten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.